Oh, lah kira ngerti sejarah kok. Sejarahnya apa? Lho bojoku ki biyen nganggo operasi lho, To. Operasi apa? Operasi kaisar. Kaisar gundulmu sesar. Yo sesar. Wong meteng ki sesar. Heeh, mula hati-hati. Nah, Wong hati-hati. Jawa jeneng praune wis nengah. Iya. Oh, ada Pakde Marwoto, Diri. Oke, Mas Penggemar Turki. berat dari Cahyono Swantoro. Ada apa iki? Lamunan, mak Lamunan. patonan. Lho, ngono lho. kuwi gak bojo tinggi bancaan to, Mas kuwi. Lah ya kok diurutne iki pocrok kok. Diurutne berarti wong lanange akeh ngono gentenan ngono. Sing penting duwe anak. Bocah ki sesat. Oh, Bapak Tulkiam ku ya ngasta dosen. Nggih, ngeropa. Oh iya. Dosen Tulkiam ayo. Heeh. Matur sembah nuwun uga marang jajaran Muspika Kecamatan Kandangan ya nak. Heeh. Nggih. Kecamatan Koramil Polsek sing wis paringi dipalilah. Heeh. Uga matur sembah nuwun marang kanca-kanca YouTuber kang mengiki padha mliput pagelaran Cahyono Swantoro. Sukses selalu, berkah barokah kabeh, tambah rezekine ya nak. Amin. ya Matur Rabbal nuwun uga marang kanca-kanca sing padha bakulan. Kanca-kanca padha bakulan didongake muga-muga anggone bakulan diparingi laris, rezekine lancar, rezekine akeh turah mlawah. Ayo. Berkah barokah kanggo sakabehane. Amin ya Rabbal alamin. Ya. Dipun bacotaken nggih. Oke. Imbang ana katresnanku enggan ana wong bagas mati aku cinta lan tresna sliramu. Laye karo pijetan, pijetan, pijetan. Oke, matur nuwun, terima kasih. Sami-sami. Genduk luwes puji sesanti. Iki sinden sing multi talent no. Iki nyinden ya becik, dalang ya apik. Lah ya, ku ya dalang, dalang putri. Yen to ora percaya ben ditanggap warga masyarakat ana kasreman kene. Lah iya. Dalang putri Kediri ya ngasta dadi guru. Ayo. Wah, jan multi talent pokoke iya. Iki Mas Dodok Mas Komet wis rawuh bareng iki. Oke, sudah siap. Oke. Yo Mas Dodok Mas Komet yo munggah ana ing pepanggungan Cahyono Swantoro. Luar biasa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dodo Mas Komet. Selamat malam Sugeng Dalu macange Mbak Limbu. Mbak Limbu. Pak Mas Dalang. Piye? Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat, seger waras. Nggih. Sampean berdua ya sehat ya Nggih Mas. pangestunipun jenengan sehat walafiat. Prasaku saya lemu lho. Walah nggih Ning Mas. lemu sehat, lemu singset sampean. Nggih, sehat singset nggih tesih lincah. Heeh. Lek joget-joget ngeten iki pun to saged ngrubuhke panggung. Wah, tenan. Nggih no. Kowe mang roh wiwin sindenku, mbasa nyanyi nembang. Nggih. Mulane kula ngimbangi niki kula nggih asline ngempet kula nggih pun. Dadi kula kalih sidene jenengan pun pas. Padha-padha
ngoten nggih. Ora bingung ya Mas sowanene wis bola-bali sowan tlatah kandangan. Alhamdulillah teng daerah kandangan iki luar biasa, Mas. Pokoke teng kandangan niku mboten kados tiyang lintune. Ngono ya. Wis kaya dulur dhewe. Wis kaya bateh. Bateh dhewe dulur dhewe kula teng kandangan mriki nek mboten salah kula sampun sakaping setunggal niki Mas. Daerah Kasreman mriki teng setunggal. Teng Kasreman ki lagi sepisan. Iya. Tapi kan nyuwun sewu. Piye? Piantun mriki niku grapyake ra kaprah lho Mas. Oh, iya. Nyedulur semanak. Loh wargane Bulurah kok. Nggih wargane Bulurah niku luar biasa hebat. Hebat. Nembe Kok dugi iso kandha mawon. ngono? Lho, lah kula wau teng wingking mriku kok wingking Piye? kelir. Heeh. Nembe dugi mawon kula pun disambut kok. Disambut sapa Mas? Sambut nek gak salah mbetol lampu abang niku lho. Hansip, Hansip? Linmas niku. Linmas. Monggo pelawake metu langsung mlebet langsung mriki tiyek ngoten niku. Langsung monggo mlebet jeding ngoten. Wih, diarahne kaya ngono. Lah nggih, modele ngertos kula kaya ngertos jeding ya, Mas. Masane aku ngono. Tapi nggih alhamdulillah remen, Mas. Piye, seneng ya, Mas? Seneng. Heeh. Napa mlih jumbuh kalih tembange wau. Heeh. Dangu mboten panggih jenengan Iya. tembange wau nggih pas. Tombo kan. Tombo kangen. Tombo kangene kula pengen panggih jenengan dereke jenengan paring Dangu mboten panglipur. nate panggil kalian Pak Didi. Ki apa to Mas, sampean kok nyelo-nyelo iki lho jane duwe tata krama tata trapsila apa ora kowe iki adat kejak apa Jawane iki digawa. Kok men nyelonong kaya bis. Lorak-lorok. Ya genti-genten ngomongi nganu Nggih, genti-genten Mas. ben gak tupangsun ning rungokne ben gak bingung. Nggih ngapuntene lho, kula asine nggih isin wong ditimbali mriki teng dalemipun Ibu Lurah nggih. Heeh, Bu Mujiati. Pak Lurah. Bu Mujiati. Wis alhamdulillah matur sembah nuwun. Kalian Bu Mujiati. Ijek nyelone. Bocah kok ora duwe tata trapsila. Sopan santunmu mbok kek endi, Mas? Kowe Jawa apa ora? Aku ngelingno kowe ngono. Ngelingo kok langsung nyeroncol kancane iki maksudmu piye? Ngono kuwi ya gentian ngono lho. Nggih, ngapunten lho Mas Didi nggih. Ancane wong nek mboten ngertos waktu dan situasi nggih ngeten iki. Oh niki teng daleme Bulurah. Lah iya. Ya paling gak tunjukkan kesopananmu. Lah iya wong pamane Bulurah ki ya piyai terpandang ana kene. Terpandang wargane nggih kathah. Iya. Kathah sing tresno. Heeh. Wong nomor 1 nang desa kene dadi ya ta. Malah matane mecicil. Wong kancane melok tanggapan ora oleh lho. Delok to. Tanggapan Mas. Dadi omong ki gentian ngono lho Mas. Gentian tak rungono ket mau omonganmu ora bener kabeh. Lah maksudmu pengenmu Nang piye? kene wis ora kaya wong liya. Ha. Kaya dulur dhewe. Iya to wong ki mbatehne kok Mas. Aku krungu swara kowe mak teratap. Nyapa kok mak teratap? Ajur nggo kira bayaran. Bateh dhewe kok. Walah wong kok sing dipikir kok duit nggih Mas nggih. Lah jere keluarga dhewe. Yo keluarga Wis ora wong liya. Lah nek keluargane dhewe mosok arep nampani bayaran. Saru lho. Iya ta? tegese gak ngono Mas. Lah piye? Maksude iki hubungan kekerabatan iki akrab antarane tebe-tebe saking Bojonegoro saged dugi mriki ngoten lho. Wis kaya nyedulur ngono lho Mas. Oh, pancen ditanggap kok ya. Ditanggap piye? Ditanggap ngono lho. Ya iya lah modelmu kok kudu nyerek kali wong lho nyapa lho kuwi kok seneng ora ditanggap. Ya seneng bayaran kok. Duh, mikir bayaran terus to Mas. Mikir bayaran terus. Kancamu kuwi antarane dulur karo duit no abot duit kancamu. Kowe Jelas no kowe. lho, kowe kleru lho Mas. Lah kowe apa ora kleru? Dulur karo duit tetep sing diaboti iki kudu dulur. Lho, kelincipen omonganmu. Lah nyapa? Kowe Bojonegoro teko kene renek bayarane teko kene kowe. Bosok kowe. Rene yo nganggo bensin. Potongane kaya bak. Omongin mbok sing biasa ngono lho. Ya kowe ngomong aku bal ya potonganmu dhewe kok ciduk. Lah kan kowe kena nggo nyiduk kowe. Nyiduk kowe iki. Sing mau karno piye? Kowe pengen ngomong caturan kali Mas anu Didik. Iya iya. Mas Didik nyun sewu Mas Didik niki pendidikane tinggi lho. Napa? Pak Didik SPD. Oh, iya. Sarjana pendidikan nggih Mas. Sarjana pendidikan. Titel tinggi wong pinter. Lah kene ya SPD. Kowe SPD ora sarjana pendidikan kowe. Apa? Sampun pedhot del kowe iki. Kowe ndak ngomong dhewe ngono. Apa enek lagi temon ki aku. Apa? Dalang kok SPD. Lho, lah anten gak masalah to Mas. Umume kan SN ngono kene. Iya. Sarjana seni. Sarjana SSN. Iki SPD. Lho, ora apa-apa to Mas.
Ya, Apa ya kleru Apa ya SPD terus ndalang ya apa ya kleru? Apa Loh. gak oleh? Nak klirune iki mboten ning Heeh. kurang linier lah. Wah. Lambene. Wah, kelinci penuh. Ya lambene. mohon maaf karena bahasa orang elit ya kan. Elit kok Jadi di- kurang pas gitu saja. Tapi kalau keadaannya seperti itu ya ndak masalah wong dalang enak ya. Ya ora apa-apa ora. Nggih. Ora linier TPP-ne panggah cair. Nah, kuwi lho. Kowe iki omong linier wong ning omahe pangananmu gethuk ae kok linier Ora barang lho. masalah ki jenenge wong sing ra ninggal Jawa. Gethuk makanan khas Jawa. Pripun sehat nggih? Sehat. As ngoten mak empun. Sementing tiyang niku sehat sing utama, gitu. Kowe iki nyuwun sewu. Napa? Kowe iki ora wong Jawa asli ketake kowe iki. Asli. Wong Jawa ki lames-lames lambe karo sapa wae grapyak Lah semana. iki lho bedane kowe karo aku nang kono. Nek aku Apa? gak iso lamis to. Lho, wong Jawa kuwi ngono, Mas. Tembunge Abang-abang lambe. Abang-abang Heeh. lambe. Kanggo ngeraketke. Nah, Abang-abang lambe itu mendekatkan diri dengan ketidakjujuran tak omongi. kok iso ketidakjujuran iki? Ya iya kowe muni iki mau alhamdulillah panitia sampun mapak. Lho ning kono linmas siji wae reneng kok. Lampu abang yo reneng, aku parkiran yo golek dhewe. Kowe ngerti nek nang kene sing beda siji. Apa? Suguhane nek nang kono-kono iki kan enek jajan, misale buah yo salah Iya. apa. Nang kene iki mau beda. Apa suguhane? Pencit. Yo kuwi sak yo jenenge. Eh, sing Pelem nggone Pak Joko. Ya, Pak Joko. Ini Pak kuwi- Joko. Pak Joko ki pemborong pencit kok suguhane pencit gundulmu amblekno. Lho, kok ngerti wae? Lho, Pak Joko ki pemborong pencit sapa sing kene ora kenal Pak Joko? Pak Joko pencit, perkara Pak Joko dodolan Pencit. pencit. Wah, kuwi repot Pak Joko selamat ra dodol wedhus. Lah nyapa? Dalamnya Joko wedhus iku. Ya. Lho ngece. Lho kok ngecil lah jare Joko pencit. Joko pencit perkara Pak Joko dodolan Nyun sewu. Niki adicarane sedekah bumi nggih Pak nggih. sedekah bumi gundulmu no. Apa iki? Iki nyok iki. Wali matur Iki lho. lurus. Oh nggih. Wong ditekakno rene ditimbali mrene. Alah. Sekolah TK drop out ya kowe kuwi lho. Napa? Wong maca ki dikai jarak, Mas. Aja kecedhaken, nek kecedhakan ora ketok. Lah, piye wacane piye macane piye? Ayo menikah dengan kowe ki cah kocluk trae kok iso. Ngene lho, Mas. Maca ki ngene jadi lho. kasih Ya jarak. kasih jarak tapi kan Saking senenge nek awakmu karo aku to. Heeh. Ora trimo penonton umum. Lah terus Kalau udah tangi kabeh. Penonton saka alam barzah. Oke, Bro. Pendukungku kaya ngono lho to. Wes, muga-muga kabeh dadi wong sukses. Amin. Kalah minder deh. Kowe rong duwe sapa-sapa. Oh iya. Ya iya, weh tenang. Pendukungmu tangi kabeh sakmono kene. Lho sakmono kae lho Mas. Lah aku nek kadung muni ngono kuwi. Dadi sing turu-turu ki tangi kabeh. Kuwi kuburan no? Lho piye to iki? Ya Lah mosok ngono hotel. Tapuk sih. Ora ngono, saestu kula mboten ngertos, Mas. Oh lah matane. Ora dikai info lah tak kira ku ya Mula gedhog. kowe sak urunge omongi assalamualaikum salam. Iya, iya, iya. Assalamualaikum ya ahli kubur. Lho Ah, iya, ngono. iya, iya, Lan iya. ugi ingkang teng ndure kuburan lho. Ngono. Berarti sing kae anu kanca-kanca nom-nom iki Iya. pro karo kowe. Lah kowe golek dhewe kono. Ora masalah. Wis peken kono ora masalah. Tetep sing ning ngarep iki lho sing pro karo aku. Iki ora wong liya lho, To. Lah piye? Sing delok iki keluargane Pak Lurah karo Bu Lurah tok. Mosok keluargane Pak Lurah Burah sak menten kathahe. Iki keluargane tok. Ayo sing turu-turu iki digugah, Mbak, anake, Mbak. Lho yo ben opo cilik turu kok kon gugah kok. Nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng ajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis nyauri berarti pro. Alah kuwi umum kok. Umum piye? Umum wong salam ya dijawab ya umum. Cobi Bu, anu bapak ibu nyuwun suwantene jenengan nggih. Lek kula hae jenengan halo ngoten nggih. Alah angel iki. Angel piye? Lho, ben kowe ngerti nek aku ki yo ning kene yo akeh pro karo aku. Jajan. Nyuwun sewu sedaya. Hai. Iki mesti enek campur tangane karo nggonmu ka lho. Ora kono aku. Lah nek nggonmu apa gelmuni? Lho. Ketoke sakmono tok tapi kompak lho, To. Jajal. Halo. Iya, bocah.
Penak iki to. Wis nyauri bernada. Aku sing gregeten siji kalau Darmaji lho. Darmaji sapa? Karo nginang ngene. Kaya kenal-kenal wae. Alah anggere tamu ada wis kok so. Lah modele ngece wong. Lah maksamu iki apa ora gelem muni? Iki yo Ora nyauri. iso. Sedaya halo. Isin dek. Tak bunuh diri ya. Apa kok cekak men pikiranku bunuh diri iki lho. Wong kok ora iso Ngapa? gawe wong ki menarik atine awake dhewe ki piye lho ngono. Ben wong-wong tertarik. Iya. Kowe duwe trike. Trike ada no. Carane piye? Penggabungan antara suara, Heeh. gerak badan gesturnya Iya. dan mimik wajah itu harus ada. Piye contone piye? Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya. Hai, ngono. Dal. Kok kaya banci Aku jembatan. gelem apa ora? Kaya banci jembatan. Wis tak percaya aku. Ya, lho, matane. matane dhewe kuwi. Mripate. Wong marahi malah mata-matane kancane iki lho kok. Mripate rada ya, senyum. Lambene buka. Teko kuping no. Ayo. Lambe dibuka tekan kuping ya suwek kok so. Tangane ngene. Ya, terus rada mendak sithik. Lah, terus muni. Bapak-bapak. Cempe. Rapo enak. Angger pro yo ngene iki lho aku gowething aku. Ora apa-apa, kono aja urusi sik. Dang. Ora diurusi piye ning kuping keri panas Tak dem-deme sik ya. Dem-dem ku lho botomu. Sabar pendemo sabar. Pendemo gundulmu no. Lho, kuwi demo lho, pengen ngerti lho. Kalau apa? Dang. Bapak-bapak, ibu-ibu. Mendak. Halo. Ngene pamite jare ayah kerja. Wis tuwek anak-anak kok ya cek ngene. Ngene jare berangkat ngaten lho, Pak. Ayah kerja ya. Pamane aku anake. Ayah kerja yo, Nak. Kerja ning kene bae. Ngene bojone ya kalumangan iki. Aku jane sak menit tuwekku ora tau misuh. Dino iki pengen misuh aku. Losno. Asu iki. Oh, Gregeten aku. kire. Kira mbek asu ya padha wae. Lah ya awake sak grup. Modelmu kok ngece wong. Nyuwun sewu menika dicerana nganten nggih. Ah. Sing dados nganten nggih menika putranipun Bu Lurah. Nggih. Mbak Ayu kalih Mas Hamdan ATT. Mbak Ayu kali Mas Agustina. Iki koclok iki bocah iki, Mas. Mbak Ayu Agustina Nah, Oh, tadi siji ta. karo Mas Iman Hamdani. Iman po Imam. Iman. Iman Hamdani. Hamdani. Apik jenenge, Mas. Apik no. Ora kaya anakmu. Apa? Bocah cilik umur 2 tahun mbok jenakno prundul ki apa? Lah kok ora ngerti sejarah kok. Sejarahnya apa? Lho bojoku ki biyen nganggo operasi lho to. Operasi apa? Operasi kaisar. Kaisar gundulmu sesar. Yo sesar. Wong meteng ki sesar. Heeh, mula hati-hati. Wong hati-hati. Jawa aja ninggal jawane. Jarene mbah-mbahku biyen, Pak. Heeh. Nek bojomu meteng le, aja nutupi bolongan apa wae. Lah, kula ki lali. Dadi nek bojone meteng, ora oleh nutupi bolongan bolongan apa wae. Lailane ngoten, Nggih. Mas. Ha iki tikus kok riwari nang kamar, tak delok pojokane tak tutup ngono. Ah. Lah kok iso bojoku nglairno ki terus kangelan. Wis sulit, wis nek ngedeni 6 minggu. Wah, dadi sik to ngeden 6 minggu. Ngeden 6 minggu ki berarti apa mbok cor ngono to piye bojomu ki? kuwi bojoku apa bojomu to? Bojomu. Lah ya kuwi bojoku kok kowe bingung lho. Bape ngedene 2 tahun, bape. Loh, tapi kuwi gak umum, Mas. Latihan bojoku ki gak umum. Wong kuwi ya tak tutup ora tak umumno. Umpama tak umumno tak ngono lho. Ha bojoku ngomoten 6 dina kita. Hai Bu, berusaha Bu. Heeh, berusaha ngono gak metu-metu. Wis bismillahirrahmanirrahim tak jenakno perundul aku ngono. Akhirnya metu. Lahir tapi bocah kan putih kaya Cina ya ra. Putih apa ndase korengen tok ning kok kene ndase. Wis mari. Oh, wis mari berarti. Mari timbang anakmu. Lah ulu. Ula-ulun gundulmu no. Wis ireng krungu ndang itu kok tolak. Kaya anakku lho cerdas. Lah anakku cah polos kok. Polos potoke nyeplos kuwi. Tenan Mas iki tenan. Wis nyek polos potoke nyeplos iki gundulmu. Lah umume bocah cilik krungu musik. Le, joget le. Anakku ya terus ngene lho. Kuwi kaya anak iki krungu. Anake dadak Karo wong ora. Tapi lek anak niki parah, Mas. parah piye? Kudune bocah kan diwaris sopan santun, Ah. omongan sing sopan. Ya. Mboten anak niki.
Wong bapake teko tek iki langsung anake muni ya, Mas. Piye anake Kowe Mas? ayah anjay. Ora apa-apa. Lah nyapa? Ini keluargaku tak losno ngono. Mula dongaku ra akeh to. Dongamu apa? Kanggo kaya nganteni muga-muga ndang cepet duwe momongan, gadah putra. Dadi putra sing sugih. Wis ngono tok. Anakku ya ngono. Wis muga-muga dadi wong sugih le. Aku dongaku ra akeh. Dadi wong piye? Sugih. Ya, niki jane bener, Mas. Tapi kurang bener. Kurang bener. Kowe nek sugih tok, kuwi malah urung patek penting, Mas. Rong 40. Sugih ora penting. Loh, sing penting ki nyuwun sewu lek zaman era modern sekarang itu yang diutamakan adalah pinter. Muga-muga mantene duwe anak sing pinter. Muga-muga dadi sugih. Muga-muga anake pinter. Sing mirsani mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi sugih. Seneng dek. Kowe kok ketok kabeh botohmu kabeh iki ketok. Botohku kabeh ben kowe minder kok. Ya ta? Ayo. Mugi-mugi sedaya dadi wong pinter. Ora nek sing jawab. Oh pancen penting sugih kok. Ya penting. Lah jenengan pinter sugih no. Penting sugih napa pinter? Aku. Nggih. Aku wong pinter. Pinter. Iso ndalang ki minangka Mas Didik ki pinter SPD gelare. Korban kedua. Iso korban kedua lho. Ayo penting sugih. Lek sugih nek gak pinter. Lah Lah nggih. saniki nek wong pinter tok ora sugih. Sing nanggap sampean ki sapa nek gak wong sugih? Wong pinter tok. Ora iso. Ape dibayar nganggo apa? Laptop. Iki logika, Mas. Hae. Siluman gonggo. Panggil aku Alvin. Alvin kaya koral nih Alvin. Ya, kowe semen. Wis bener kowe ngomong sugih ki penting. Bener no? Malah penting wong pinter to, Mas. Pentingnya piye? Wis sugih sundha langit donyamu gedhe donyamu akeh. Yo. Tapi nek kowe ora pinter kowe dihapusi wong sak donya entek donyamu, Mas kowe. Apus ana los. Sedina ping 3 apus ana. Saiki diapusi sesuk aku jek duwe sugih kok. Piye Mas ki Mas, tulungi Mas. Tulung apa klelep kowe? Lho. Maksudnya ki iwangi bantah ngono lho. Kowe nek Ayo, pinter Mbak. tok sugih tok ora pinter, Nggih. ora iso ngelola dhuwitmu, suwe-suwe dhuwitmu entek, melarat. Ah, kan suwe, iya ta? Iya. Enak kata-kata suwe-suwe. Lha kuwi iso mbegetak taun lho to. Suwe-suwe, cek suwe. Sing penting sugih sik. Lho. Bocah iki kok kemelelet dina iki kowe. Saiki tak takoni kowe ndek anak cilik sekolah. Sekolah ki tujuane apa nek gak pengen pinter? Ora Lho, kuwi kowe anakmu. lah anakmu mau sekolahno mben piye? Ya mben padha karo kancane ngono tok. Esuk nek kegiatan seragam adus. Kowe pinter tak tapuki lho aku ngono. Aja pinter, yang penting sugih. Pak Modin, tulungi Pak Modin. Mbok dongak. Iya. Los wis walan kowe. Kowe ketake kesurupan kowe. Surupan piye? Sugih penting lho to. Ya tetep penting wong pinter. Saiki kowe ngerti enek pepatah mengatakan, Pepatah apa? tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Dadi awake dhewe kon pinter, kon sinau ngantek tekan Cina. Omonganmu lho keduren. Lah kowe teko kandangan nang Google Map. Lah kok teko Cina? Kowe nak takok piye? Kamu kok basa Cina kae langsung wae wo. Ya ta? Keminter. Tulungi ya Mas, aku Mas. Wong manfaat ki justru wong sugih. Manfaatnya apa? Upama ki ning gene Ah. desa Kademen. Kademen gundul mono. Kandangan. Desane Mas, Kasreman, Lah, kasar iya. kandangan. Kasreman nek kademen piye to kowe? Kasreman. Kasreman. Enek masjid urung dadi. Iya. Kok aku sugih. Ha. Tak sumbang dadi. Perkara ki wong Manfaat sugih. lho, ngono. Duitmu akeh mau sumbang. Iya no, omahmu urung keramikan. Iya. Bojomu tak keramik. Lho bojo kok dikeramik tak tapuk lho kowe. Anu, omahmu tak Anggap keramik. bojoku iki lantai omah kok piye kok iso. Wong sugih mampu lho. Berarti kados bulurah iki. Hah? Duwe acara apa kuwi kok danane kurang? Yo, Mau sumbang. sumbang sugih kok. Berarti duitmu wis akeh. Ah iya no, sugih. Lah nek wis sugih ya wis dalu iki rasa bayaran ora apa-apa sugih ae. Nggih Mas nggih. Tadi aku ora usah TF gak apa-apa. Ora usah ya. TF Mas, wis sugih kok Aman. wis. Tarono ndak sugih lho. Ora ngono. Ora wedang rono. Sugih kan isih upama. Ora jere bulurah pe mbok sumbang. Lah kan upama. Kalau bulurah tak sumbang. Mboten bulurah menangan. Peti. Wah, piye bosokno kene kok ora bayaran kok. Nggih Mas Didi. Ah, ah. Ingkang baku namung saged derek dedonga kagem temanten kekalih Ah, ah. Mbak Ayu kalih Mas Iman mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Ah, ah. awet langgeng ngantos dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen. Amin. Amin ya rabbal Nggih, alamin. pancen penting muga-muga dadi kakek-kakek nenen-nenen. Yo kaken-kaken nenen-nenen gundulmu aplek no koso. Kowe iki piye to koso? Lah apa to?
kaken-kaken lan ninen-ninen. Walah. Nenen-nenen iki apa yang nyocop mbokmu to piye kok sok iki lambene angger jebles ya, Mas. Lambene kok jebles. Ninen-ninen, ora nenen-nenen. Dadi ninen-ninen nek gak karo nenen ya ora iso. Ya ora. Dongamu apa kanggo nganten? Ya sing jelas ora padha karo kowe. Jajal apa? Wis muga-muga kaya wong umum, ora pegatan, tetep dadi wong sugih, bejo. Allahumma amin iki lho penting. Enggal-enggalo diparingi momongan. Nggih, mungkin nak suwi mboten kada momongan nggen kula mawon. Awakmu nganu to pengobatan terapi to saiki. Insyaallah. Apa terapi kowe? Nggih. Piye ambre wong ndangake duwe anak ngono iso? Oh, iso lho tangga kowe 8 taun gung di anak. Tak kei syarat sarana. Mara nang nggonku nginep 3 dina mulih meteng to. Lah, iki ketoke sing lakoni awakmu ketok iki. Astagfirullahaladzim. Lah nginep ning nggonmu mulih kok terus meteng berarti sing niki pelakune nggih Mas. no. Pelakune mesti kowe. Mas teng nginep ki karo bojone to. Ora nginep dhewe. Ora, aku iki kan duwe cara loro to. Carane piye ben ndagake meteng? Gampang. Apa? Sing pertama dengan cara medis, ada cara alternatif. Lho. Nek secara medis ki piye? Medis ki ya konsultasi nang kedokteran. Mungkin bisa dikasih obat penyubur dan lain sebagainya. Penggunaan obat-obatan penyubur. Lah, ngono Dicek lho. kandungane. Kuwi nek medis. Medis. Lah nek secara alternatif. Alternatif bisa diurutno. Oh dipijet. Aja lho. Nganggo minyak. Alah, Pijet terapi ngono kae. Terapi. Bentang subur. Ben subur. Alah ora masuk. Lah maksudnya diurutno ki piye? Diurutno, kowe sik apa dalange sik apa aku sik kenek sing dingko lagi endi sing nepaki. Lah insyaallah meteng to. Lho, ngono lho. Kuwi gak bojo dingge bancaan to Mas kuwi. Lah ya kok diurut iki kocrok kok. Diurutno berarti wong lanange akeh ngono gentenan ngono. Sing penting duwe anak. Bocah ki sesat tenan kowe. Anak ki minangka hayate rumah tangga. Oh iya tapi diratani wong akeh celuk. Lah iya. Lambemu. Ora apik. Ayo nyanyi kanggo ngantene. Kok moh piye tak siane nyun sewu nggih Mas nggih. Nggih suka parisuka dalu niki menika ngaturke sembah nuwun dumateng Bulurah sampun nimbali kula sakloron. Ayo tak siarno kok pojokan nyanyi kanggo nganten kekalih. Mbak Ayu kalih Mas Iman. Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malah medeni kancane. Botomu ora trima Ya ora trima lho kowe nyeluk penyanyi kaya nyeluk mayit e. Lah kudune piye? Yo. Suarane penak no kok. Kembali tim Jimat punya cerita. Ngono kan itu. Iki kaya radio horor, Mas. Radio horor. Radio horor. Sing menggema. Dek sedruwa. Wah. Enak. Sone napa niki? Sidarkoso. Sidarkoso gundulmu ngono kok. Son kok Sidarkoso. Jack Sedruwa, Wah. bapak-bapak, ibu-ibu, selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati yang ada. Ndi? Kok enti begitu? Ada yo dada ngono. Di sana sudah ada buah semangka, Ka. belimbing, Ing. dan juga ada buah jeruk. Jer. Jeruk, Eko kok jer ki eko foto lele. Eko syariah, Mas. Eko ini sopan no. Syariah kaya bange kok so. hati-hati yang ada di belakang sana, Cok. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Ndek kita tuwapuk lho kuwi sapa to? Ya ben to kok so. Iki kok frigis mentanya apa to? Aku iki ngono ku lho. Iki tegese seneng ngono lho Mas. Sepurane kok, so. latah lah. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Sapa wo? Iya. Aku njogo lah aku wo. Tapi ya ora masalah wong perkara wo. Lah lho kok mbok baleni iki omong cara gak boleh. Oh, iya. Ayo langsung tak siarkan. Baik, tentunya malam hari malam yang sangat istimewa. Cah malah medeni. Nyapa to? Itu rumah apa no aku? Nyanyi kanggo ngantene Mbak Ayu karo Mas Iman. Ngono lho. Nang antene. Baik, tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Jo. Bintang tamu yang satu ini, artis yang berkirot ini. Berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Salah kok urut lho. Piye? Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Jo. Yo kita kasih lemparan batu batako, Jo. Ada siapa lagi kalau bukan Cako Komeng?
Wis tak ada isak. Gak boleh. Fanku. Fanmu kuwi. Waduh sak kucing ya. Iki tegese seneng dekne. Seneng yo seneng ning. Bangga seneng ngono lho, roh kowe iki seneng. Iya. Kaya dulure dhewe. Ki nek desel tok seneng kok. Yo Cak Komet, sepote Mas, yo. Lendi. Saya tak ngenteni kanca-kanca lho. Oh iya. Ayo siap. Siapa ya sepote Mas ki? Yo Cak Komet. Dung. Spesial untuk kedua mempelai Mbak Ayu Agustina dan juga ada Mas Iman. Sebuah lagu dari Bang Haji Roma Irama. Ada sebuah lagu apa ya? Duh kok apa iya iki lho sing cethone piye kaya ngono to. Anu, istri Saleha sak pira Mas? Ah iki lho sip iki. Setiap keindahan Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? perhiasan terindah hanya istri saleha perhiasan terindah. Apa besok ngono kok jere ayah kerja. Wis to bahas anak kowe aku isin jane kok. Anak ning omah mbok. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri saleha. Penmu Mak. Iki jenenge bangga krungu suaramu. Moodku ilang kowe tak mood ya. Lho mood ki perasaan. Oleh perasaanku apa mbok pakili kowe kok ya. Tapi penak suaramu Oh Mas. gak iki tegese aku nyanyi sithik kanggo Mas nganten iki. Pitutur. Mbok piye-piye sing paling penting kuwi istri soleha. Ya, Istri yang bisa saling melengkapi, keluarga yang bisa saling menutupi. Tegese nek menutupi ki enek-enek eleke ya ditutupi bareng-bareng. Nah, cocok. Kowe lagu lek bab Roma kok swantene nyun sewu Mas. Alhamdulillah. Kok penak nggih. Jan jebles Bang Omah. Ya nggih pas persis kalih Bang Haji Roma Irama ku lho sami suarane. Karakter suarane padha. Rumah Rama ya ngomong ngono padha. Oh, lah kowe tau petuk Roma Irama kapan? Dalam mimpi. Berarti nek lagu tentang Roma apal kabeh. Insyaallah. Weh, misalnya Roma ki menyanyikan lagu sing ceritane tentang percintaan ya iso. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh ben bongkok wis. Kowe apa nyiksa kancane? Lah ngene musik kok kowe bingung iki Lah lho. karepku garingan ben aku ngempasno kono lho Mas. Kendangmu kaya kena lemah ngono. Ya, kendang kaya kudanan. Hancen kendange bar kena udan kok. Takon lagu aku ya padha karo nguyahi segara no. Weh, berarti kowe iso kabeh lagu. Insyaallah. Weh. Lah nek Roma sing ceritane temane tentang pitutur no ya nek. Ada. Piye kuwi? Yudi. Judi kok Yudi piye to iki? Lah ya sing judi sak bloke Yudi barang. Oh iya. Judi. Teng. Menjanjikan kemenangan. Judi. Teng.
menjanjikan kekayaan. Bokong. Bokong kita. Wah, aku pilek loh marah itu. Bokong ya. Bohong. Ya, krungumu apa? Krungku bokong. Jaluk. Lho kok jaluk piye kowe iki sing ngomong kleru kok so. Aku suwi ra pedhok kuwi ya. Lagu apa? Nasihat ya kaya ngono. Lagi sesuai teng daleme bapak apa Ibu Lurah. Bu Lurah. Nek misale Bu Lurah temane pembangunan desa no ya nek. Enek Roma. Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa, balai Kok desa. ya iso? Mau dibuat joglo atau biasa, terserah puluranya. Ya ra. Yo iso sepurane yo Mat yo. Iki mau tak awur. Tawur piye kadung penak lho. Lah kan lagu pembangunan. Lho, nyatane yo pas penak lho. Yo kudu Lah, misale nih lagu Roma sing temane tentang transportasi kendaraan. kuwi lagune anak-anak. Lagune piye? Becak, becak tak kandhani mung laku. Seto Pak, seto Pak, seto. Kendaraan to? Niki mentok iki. Kuwi mentok iki lek. Becak, Kuwi mentok. becak, becak. Wolah, Kuwi lagune caci lek mentok, mentok ya Mbak. Mentok, mentok kandhani. Mentok kuwi lagune. becak, becak tak kan. Kowe mentoke numpak becak. Mentoke numpak becak piye to Masa lambemu. mentok numpak becak ra oleh. Jajal lagu iki lho, tema iki nek kowe iso bayaranku dalu ki PN ra masalah. Yo, Tenan? disekseni wong semene mbane lho ya. Oke, deal. Ora mbadok kowe engko. Orang badok tuh boleh melok tonggo. Lagu sing temane sing menceritakan tentang banci geblak kowe ra iso kowe. Iso. Lagu banci ra enek lho. Enek Piye lagune? Deni Canan. Dene Canan tau nyiptano lagu banci ya Mas. Urung tau tumun aku. Urung enek. Dawa-dawa nganduli, dawa-dawa ngribeti. Apa iki? Nyantol-nyantol gekku. Gawe lakuku. Sing nyantol ya apa? Ya umpama diarakno Rono ya nyantol. Rono ya ra Rono. Lambemu kok. Lho kuwi ganggu lho nek kanggo banci. Iki enak teko dinti kok. Lah mulane takok. Iki lho nek sinden ayu-ayu. Ya pancen wayang ya kudu nek sinden. Lho, iya maksudnya ayo ditanjake, dinikmati. Ayo tak nikmatane. Maksudnya dinikmati suarane kok nikmatane piye to? Alah swara to? Iya. Alah swara tok. Yo, lha apa njalukmu? Yen joget bar. Yo, Met kok Met. Apa, Dik? Upama kok sinden cacahe 1 2 3 4 5 6 ki kok gelem kabeh karo kowe dadi bojomu kabeh. Apa yang kamu lakukan? Aku akan mencoba membuat jadwal. Loh. Jadwal apa kuwi? Jadwal untuk menggumbuli. Menggumbuli. Ya. Jadwale piye jadwale? Mau tak gawe nomah dhewe-dhewe. Mbok gawe nama dhewe-dhewe. Senin aku namae kene. Senin nang kene iki. Selasa, Iki. Rebu, Rebo, Kemis, Mes, Jumat. Jemah. Ngono. Setu. Setu minggu aku libur. Piye to Mas? Piye to Mas? 6 ya. Sindene Mas Didi ki Iki 6 lho. Nggih pun ngertos. Dadi bojomu kabeh mau jadwal. Tak jadwal. Santi iki. Senin, Senin. Rere. Selasa aku nomah kene. Susi. Rebu, Rebo. Iki Kemis, Wiwin. Kemis. Lah iki Mbak Inces Jumat. Jemah. Heeh. Lah kae setu. Setu minggu aku piknik. Leren no. Lah kae lho bojomu sijine kae. Alah, setu aku menyang ya bongko no aku. Lah nyapa kok bongko? Lah kena susu kadaluwarsa. Ambemu tak tapuk kowe iki. Kono ki anggere disediani dhuwit klitik ngono karo fresh care jos. Digawe apa? Lah kaya ngene iki iso glegek nek apik to. Ditanjake ingkang pundi riyen Mas iki? Monggo manut. Apa Susi kena. Oh, nggih Mbak Susi, ya. Heeh. Ya katuran jemenang menika wonten Diajeng Ayu Susi. Cas yo Nuswantara. Cahyo Nuswantara.
Selamat malam. Selamat malam, Mbak Sak Susi. Komen. Alhamdulillah. Oke, iya. Bisa ketemu. Iya. Senajan selama tidak ketemu ya. Iya, betul. Oke. Ini Terima ada kasih. acaranya adalah mantenan. Ah. Paling tidak sebelum menyanyi mendoakan apa? Mendoakan yang terbaik buat yang Iki lho manten. grup apa? Ini menunjukkan bahwa Gendong kita ngene-ngene. berdua itu semangat. Semangat 45. Semangat. Kok iso mendul-mendul dhewe iki lho urusane apa kowe iki kok iso Ah. Selamat ulang tahun kami Ucapkan. tibake sinden Susi iki latah. Oh, gak, Mas Mari. Wis mari. Wis mari, Mari kok mari. dadak Mari. Tapi saestu lek kula kali Mbak Susi niki alhamdulillah sering ketemu, Mas. Ah, Ayo iya. dicipi suarane. Ki mumpung enek sing ngibing teko, ya toh? Halo. Ya. Walah. Wih, remuk. Ki lho seneng aku enek sing nyawer duwike dolar. Matur nuwun, Nggih. Pak. Nggih, Sinten Kong. menika? Atara jasa. Tara jasa sapa kok tapuk iki kok so. Pak sinten apa? Oke. Oke. Angel aku ra iso wi prau layar. Wah. Prau layar sing Angel wi ngene lho. lagune. Mak Sun. Anglia numpak Seto. rondo kempeng. Baik iki apal prau layar niku pripun Sing to pripun tembangnya? jajal? Sing pertamane piye ta Pak lali aku. Pertamane piye? Kang liat numpak prau layar Oke. ing dina Minggu. Minggu. Kek pariwisata. Wisata. Oke kek meh ling terus. Anglia. Alon praune wis nengah. Iya. Oh, ada Pak De Marwoto. Jeluk, jelak. Dijeloki mak Nggih, nggih. jeluk. Kene sing nyanyi aku mambu naga to. Bul. Oke. Oke. Dipinangkani mawon nggih. Nggih. Prau layar nggih, Pak. Nggih. Madhepe mriko Pak kersane ke syuting. Nah. Prau layar. Tonet Korea, ya, teng. Ayo Mas. Tonet Aku iki Kuwi tambal ban. tukang tambal ban kuwi mau to. Ya. Mak centit, mak Jentit. centit. Lo. Kok mak jentit. Lah apa to ki? Mak jeder. Oh, ya, meh padha. jeder mak Kok jeder. jentit. Oh ya kuwi seluku ya. Seluku kuwi. Beh, Oke, iki. Bapak langsung dipinangkani prau layar. Joget tertib nggih Pak nggih. Tertib nggih, Pak. Nggih. Ngawer langsung. Kakine diangkat, kakine di atas. Kok kaki to? Lho. Boten Pak, boten kok. Suwe. Yuk, langsung prau layar so. Ki nom-nomane mrene akal. Hey, yo. Langsung kabeh. Hey. Kabeh ngono. Cahyon Nuswantara Coy. Nggih Pak nggih. Matur nuwun, Matur nuwun, Pak De. Sehat panjang umur nggih, Pak De. Nah, nggih. Luar biasa. Waduh, salaman kabeh. Pak Dene pengen demek sinden. Oh, cek imbang lho ta ya. Imbang piye? Piye to kuda-kudane ya apik. Aku kuwatir ngeblak mengguri. Mas kok. aku kayak wayang golek Mas Didi. Wis kontrol kok. Metune kuwi Niki mau lho. termasuk wujud katresnan marang kabudayan. Nggih, no. Nggih leres. Iki nderek suka parisuka. Leres. Derek nyengkuyung. Nyangkuyung nggih. Ditambahi meleh Mbak Inces. Tambahi apa? Tambahi lagune Oh, meleh. Niki wau lak pamundutane bapake niku wau. Ah. Saniki pamundutane mbok menawi wonten keluarga saking temanten. Nganten. Apakah ada permintaan lagu? Oh, tidak ada. Tidak ada nggih mantuk pun. Kok mantuk piye to kok? Lah wong takoke horor ngono kok. Aku nyawang Mbak Inces kok anu kok rasane kok kaya wedi. Aku nyawang. Lah ngopo? Kok kaya keker dempal ngeten lho, Pak. Kok iso? Kowe Wanita perkasa kok. Perkasa ngeten lho. Kowe ora ngerti TikTok ya. TikToknya sapa Mbak? Aku Inces? ngerti lek TikTok iki rasane kok cangkem tok. Wedah. Mbok yo rada atuh sithik. Apa? Kok iso yo ben cangkem-cangkemku dhewe. Halo guys, tetap semangat. Ya, Yo. Lah Mas Didi dados napane? loncate. Loncat. Daging wit loncat. Ya wis ayo. Aku sing Dados. nyanyi. Pomone aku Elsine dalam Ral. Sing nyanyi. LC apa tuh? Yo.
Bajengnya joget. Bajing pondok. Oh, bajeng pondok. Ana bajing pondok. Lah kene bajing wedok sana. Apa ya? Oh, ayo lho. Ndak bajeng lah, ayo lho sing. Lah sing. Aku gak suwe gak dadi bajing ya. Aduh. Tak kuat tos nganu desa ngatos api tak imut masih abae ati aduh abae ati ngarosan dianggana cahya nusantara Bajing anyar. Berbajuran melodi semangat untuk warga masyarakat Sleman Handang dari kami Sanggar Seni Cahyo Nuswanto. Sampun katuran. Mbak Limbo sampun katuran menika Nggih. pamundutan bajing luncat. Saka panjenengan Mas Tul ki ya Mas gawe saka pare. Nggih leres. Ugi tasih kata wau pamundutan iki saking samping wonten pamundutan gleges. Nggih Mas nggih. Yang gleges. Ha nggih. Gleges. Nggih. Oh nggih. Anu di Piye? Blebes napa gleges? Blebes nggih. Wah iki neh. Mana? Mas. Nih gleges sing piye Mas? Blebes to Mas nggih? Blebes nggih Pak. Dik. Delok grigis. Grigis niki Pak malah grigis. Walah gigis to. Grigis. Ya. Kari maning niku nggih Pak. Ayo. Urang maneh tambahi kula. Oke. Yo, Ado-ado saka Mas Komet. Nggih. Ado-ado saking Jogja. Jogja. Kedah dipinangkani. Yo. Jogja untumu. Pak Wis sepenono pokoke kuwi. Haji Marwoto. Tetep kula openi. Monggo, katuran sinten Pak ingkang jumeneng menika? Rere ya. Grigis. Heeh. Oh, ya. Dek Rere. Ada Dik Rere. Cahyo Nuswantoro. Rere Imute. TikToknya Rere Imute. Yo. Seimbang. Pek. Engko nek wis swara-swara sithik penak sampean boleh kembali ke tempat Kembali. duduk. Oh, aku kan nyanyi. Oh, gak nyuara sithik wae. Nyuara tok. Heeh. Piye Lah aku kuwi, ket piye? mengopo meneng to, Mas? Contone ngene. Ayo, Contone. kowe met ya. Ya. Kowe mau menang. Ngono tok nggih. Piye kuwi? Cintaku hanya kamu
Cintaku hanya kamu. Lah, warai sing pas sing kepenak. Ngono tok. Heeh. Kene liyane. Ya ditambahi sithik no ben ketok mendesah piye. Oh iya. Cinta. Terane ya, Pak. Cintaku hanya kamu. Lah, cinta merah, merah jambu. Ngono tok, Dede. Ngono tok wis kembali ke tempat duduk. Ngono tok ya. Aku koyo Iya, iki. nggih, Mas. Kon nerone komet Aku ki, Mang. Tapi ilate mendel-mendel. Wis mulai iki. Wis mulai. Aku gak kono. Lah nyapa rek kok kene? Kok gak ketok. Berarti aku kok kono. Kowe gak Oh, kene. Ayo, Mbak, siap. Posisinya gini, Mbak. Posisi gini. Ayo, Mbak. Posene, Widi. posene, Bi. gini. Posene. Hadap syuting ya, siap Ndang ya. to aku ora betah. Situ dilongkas diatur. Aku wis kudu. Pikiranmu lho, Kos. Alah, aku ora. Ora nek lele ngono. Ngono ya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Bisa kas to. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Wis itu kok malah kok jaran to. Contone ra ngono. Sampean iki ora ngepasne contone to, Mbak. Kowe nyanyi aku sing nyaut. Iki lho contone ngene, Mbak. Sawangan. Sampean sawangan. Perhatikan. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Siap bae. Pose ke depan, tangannya di pinggang, siap ya. Komet agak maju sayang. Alah wis to kene wis mili ya. Apa kok milih iki lho jane. Milih kok kaya sumur. Mosok wis basah. Ayo to. Cintaku hanya kamu. Cinta. Wis Piye? wis gak betah. Gak betah piye to? Kene gak apa-apa. Lah terus? Irfan lah. Irfan sopo? Aku Irfan piye? Wes cukup. Wis. Mas, Dalam? mosok wis metu. Weh. Jare gak betah. Kok angger ketok teles ya metu. Ngono kok diunekne lho. Gak betah ki sumuk. Sumuk ngono lho keringetan teles. Keringetnya wis metu, sampun. Wes cukup. Sampun, Mas. Kok kowe urung puas. Gak wis. Pisan kas. Lah, enek sing iso ngetokne sampean. Enten, Mas. enten. Niki lho, niki pakare niki. Oh, oke, Mbak Nggih. Inces rene. Mbak Inces. Wonten Mbak Inces. Saya sinten? Sing niki lho, ibuke. Oh, iya. Sing- Ibuke dereng Halo. artis niki nggian. Bojomu sing 1 minggu kalau Niki ndagake. nggih sedaya artis Satu lho niki minggu. mengke iri lek mboten diunggahne. Niki sing pakare niki. Kedahe rata nggih, Mbak. Nggih. Mbok denggang Heeh, niki nggih Sing artis bagianmu Mas. 1 minggu. Sabtu minggu nggih, Mas. Ngatasi niki ra trimo 1 minggu. Cik iso. Ih saged. Kowe Jenengan ngece. marai kados kula bleb. Iki malah halus, ki maine halus. Loh, kandhane kok lagi ngadeg kaya ngono kok. Kok kira, Mas? Jangan dilihat umur, Mas. Yang penting gropyakane, Mas. Loh, Tak kira ora iso ngadeg. lho ki ngadeg ya penak jejeg apik lho, Mas. Alhamdulillah yo. Asam urate wis mari. Wis. Iya. Kowe ya rasu. Sampean- Sayang. Heeh, sini sayang. Bisa ya seperti. Tadi ayah cuma guyon. Aku mau wis dinyek. Enggak, Sabtu Minggu itu saya mengumpulkan tenaga buat kamu. Iya. Cintaku hanya kamu. Yuk, ngusung koral yuk. Kok ngusung koral piye ta? Sing mesra lho, percintaan kok. Bisa enggak? Ayo coba nyanyi yuk. Cintaku hanya kamu. Lihat ayah dulu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ayo. Siap ya? Iya. Awakmu sing nyedak to, ditunggoni pase piye? Sampean kok nek kok kene gak ketok. Gak ketok. Aku gak ketok endah Gak jane. ketok. Kok ngono ya. Kok jane gak ketok ndahe piye to? Habis itu. Aja ngono ah. Kemudian Aja iya sayang. Aja Ayo. ngono ah. aja Mas, beda-bedane nggih Bu nggih. Ndang. Aja beda-bedane. Sampean wong ndi to wong Bojonegoro to? Bojonegoro. Lah aku Masa- wong Cepu. Oh, cepet toh? Cepu aku. Cepu lah. Jawa Tengah. Iya lah. Iya lho. Kok ngerti leh berarti? Ya berarti cepu tenan. Lah nggih tem. Oh, Mam? Lah nggih tem. Kowe ngerti artine cepu? Apa? Cepitane pupu. Cepu yo Jawa Tengah. Jangan. Siap ya? Kowe go ngeroh rasane kok, Mas. Masam. Heeh. Piye?
Ayolah. Cintaku hanya kamu. Ilate kok ngepang. Ula ya ngepangi jane iki apa lho? Piye Mas? Pripun Mas? Terus nane. Terus nggih. Ayo. Cinta merah, merah jambu. Ayo mantuk. Nyapa Met, nyapa? Tak tambahne sih ya, dah. Ayo mantuk. Wah, anggap ra sehat tapi mbok tambahne iki lho. Ayo engko nek wis penak awake tak nggo tanggapan neh, ya ra. Ya. Nyambik. Sayangku hanya kamu. Wah, saiki sore bereng Met, ngisor yo. Iki jek enom aku ya menyang. Oh, maren. Ayo mantuk. Ayo mantuk. Main dia Mas. Anu cepu. Ayo mantuk nggih. Nggih. Ren to. Mau kae lurusi kok. Wis mlethek lho, tuh. Mletheki telo to mletheki. Oh gak terima mledek iki ngono. Dan- Bengkah. Berkah nggih. Sae lho Bu. Sayangku hanya kamu. Ayo mantuk. Nggih. Wes, Ayo, ah. nggih mantuk ya. Urung iki aku. Ora apa-apa ya engko neh ya. Engko neh. Nggih nek son rene neh nggih. Oh, ngono. Nggih, ya. Tapi jek penak. Engko neh. Kulo ngrasakno aku. Engko gak apa-apa. Cintaku hanya Ya kamu. ampun. Kalau. Pak Lurah. Delok. Kuwi lho yang dilayani. Gak ada. Aduh, lagi mutar ya. Wes kowe mari ngongkon ngadeg barang. Lah kae jute setrume gede ngono kok. Nek kadung ngadeg lungguh ya angel. Yo diantarkan to. Ayo sayang. Digandeng sing mesra Iya, to. iya. Gandeng terus dinyanyekno. Oh, iya, iya. Nah, nyanyi sing apik kaya Roma ngono kae. Pinter. Nina bubu, oh Nina bubu. Lah, Ora aku iki lho Pak iki lho. Oh, nek aku ya tetep bangga mesra no. Mesra. Ayo digandeng karo dilunggune. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Alah sayang permatanya hatiku. Aja dadah. Doli ya. Gandoli. Aja mbok gandoli. Sik ta iki ngajak Indian-Indianan ta. Ya. Iki Sarukan, iki Rani Mukherjee ya. Sarukan Rani Mukherjee. Suraji. Iki judule kucek-kucek ke matane. Kok Suraji piye Ya, wedok? ya, ya, Suraji kalau Mbah, jenengan ditimbali, Mbah. Berarti ya jodoh to. Ya Mak Cia. India. Deng tarung, deng tarung. India. Mas. Sarukan ketemu Rani Mukherjee. Bagaimana kayak gini? Sarimen pergi ke pasar, guys. Yo, nyanyi. Tumpah doae. Ayo, Mbak. Bagi vokal, Mbak. You musturae. Tum sene kaneka sabene dikai. Tumpah doae. You musturae. Tum sene kaneka sabene. Di pangku kok malah melayu pangkun. Pangku kok mbek pasangane kok sok di Ngeten. pangku kene lho di pangku. Eneng sing api-api lah kok iso malah bae to. Kowe jenenge ngenyek aku. Ya ora lho. Ayo mantuk Mbak sapa? Mbak Mbak sapa? Mbah anak-anak dadi nak sayang. Mbak. Duduk dulu nggih. Loh kok sayang piye? Kurung di pangku kok duduk ya. Heeh, pangku, Harusnya di jaluk pangku. pangku. Ayo Mbak, pangku. Sekali-kali. Bokonge lincip kok. Iki bongkong pori kok lincip iki. Kayak tumpah ana bae ngono lho, tumpah ana bae. Iyae. Apa renek liyane? Wow. Oke, umur. Ya, Bapak Ibu, ini adalah contoh keluarga yang serasi. Mudah-mudahan keluarga ini segera diberikan momongan. Keluarga yang sakirah, sakinah, mawadah, warohmah. Bocah kocrok ya apa piye? Ojo wis ojo. Iki wis dalu, iki buke yo mlene ae kok sok.
Lah piye lah penak e. Angger ku enake kuwi ya. Kene-kene ya urung karan gelem. Kita kene ya nampa ing pandem. Lah Surung. gurih lah. Lah ya. Gurih. Wis ya sesuk. Nggih, ya. pun. Terang. Sesuk nang ya. Ayo. Gendong ama. Gendang, gendang ayo gendang. Ndang wong loro enak men kowe yo nyambut gawe engko seneni. Oh, njaluk wong loro, njaluk wong loro. Oh, alah repot rumah tangga. Krungu ora? Tanganku nek ngeder. Kowe gak krungu? Digendong munggah mak ces. Alah ya kuwi. Apa kuwi? Ya tet. Siapa pamundutan apa iki, Mang? Sidarondo. Heeh. Sidarondo.